Pas
ada lara apa
Sorawan nembung nembung ana sing duwe kono yang mesama sakilikan ambasi sikit turung-turung ya mas jika salah ora eling yen sikit. Halo, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli amma ba'du. Wonten ing pangsanipun para alim, para ulama, para kiai, para ustadzah ingkang kula hormati menapa ingkang dados patuhahi nasihatipun dumateng Bapak Kepala Desa Deles utawi wonten sing memakili segenap perangkatipun ingkang hormati dumateng para bapak, ibu, sedaya penonton warga masyarakat Deles umumipun ingkang hormati Bapak Ketua Karang Taruna Desa Deles ingkang hormati Bapak Ketua Panitia Penyelenggara ingkang hormati ingkang sampun ngedalaken tenaga, pikiran, keuangan. Mugi-mugi segenap panitia dipun paringi berkah rezekinipun, dipun paringi barokah umuripun. Muga-muga ngantos dumugi benjang wonten ing yaumil kiamat. Amin. Allahumma amin. Kapingalipun selawat serta salam katur unjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ajeng-ajeng nyapaate benjang wonten ing yaumil kiamat. Dumateng para bapak, ibu kang hormatan, wonten ing dalu menika segenap panitia ngawontenaken turangga seni budaya kuda lumping ingkang nami Tri Mulya Jati Dukuh Jepit minangka kangge memperingati hari ulang tahun kemerdekaan ke-80. Mugi-mugi sedaya panitia ingkang sampun ngedalaken biaya, pikiran, keuangan, muga-muga dipun paringi kewarasan, keselamatan, kesehatan, muga-muga dipun paringi panjang umure, mugi-mugi dipun paringi berkah rezekine. Dumateng para bapak, ibu kang hormati, iki muga-muga dipun paringi terang nek kala wau nuwun sewu. Nyatane sing jenenge udan niku mboten keng dicegah. Wong kersane Gusti Allah. Dicegah nika nek ajeng udan nggih udan.
pramila nyuwun pangapunten kala wau niku mangkatin mungkin jam sekawan apa jam pinten. Nggih nyuwun pangapunten Bapak panitia. Dene ing dalu menika kadhipun nggih muga-muga dipun paring terang. Mangke ajeng nyuwun jam pinten rampunge napa jam kalih napa jam 3 sing penting kan sing jenengan kuat nonton mboten tapi sing ditonton mboten kuat nek ngatus jam kalih. Dumateng para Bapak Ibu ingkang hormatan nek kala wau nembe maine namung putra, tapi nak saniki mungkin wonten putrine barang. Cantik-cantik malah. Jangan ninggalaken iku malah mboten purun wangsul malah main. Dumateng Bapak Ibu ingkang hormatan kawula mboten saged ngaturaken panjang lebar keranten mengingat wedalipun sampun saweh dalu bilih wonten kalapatan kawula sebagai ketua kuda lompeng lan saanggonanipun nyuwun agunging pangapunten. Akhir salam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun tolong nggih, kula nyuwun keamanan nggih. Ampun nganti gelutan nggih. Nek gelutan nggih tak bubaraken mawon. Biasane soalnya walaupun kebang niku kadang-kadang sok wonten sing gelut. Pramila nyuwun keamananipun pemuda Deles kula aturi ngaping mbok menawi wonten tiyang gelutan. Matur nuwun. Dik. Niku nuwun tulung niku sing teng panggung sing boten nabu montong mandap. Niku panggungnya mau ambles.